Enggane jenenge bene tangi turu gak sukses kan di pada jenenge bene turu. Contoh. Nyong. Ya. Tangi subuh balik sore ya. Inilah yang dinamakan wanita karir. Wanita sukses. Wanita pengusaha. Cepat mana? Mlaku sing cepet. Jimat sing akeh, jangan lanjut. Alah panganan anak. Kecil. Sate ya, sorot-sorot nambah kok kayak nyong mangko. Cara-cara ndik ya. Tayang apa ora, Wak? Ya, tayang apa ora? Sorot iki. Tenang murah. Orang nganti 10.000. Ala nyangkok. Terlanjur Dur saja. Oh. Video. apa sih? Oke. Wong kok tuku jangan malah gibah. Biasa ibu-ibu suka hibah. Ya sing bermanfaat. Tuku sing akeh. Kerupuk kodok. Kayak jambune